nyunggar. Pentingnya wingi terus diterak wani, ora peduli lampune ora padhang, kabeh mung nuruti gumerahing ati. Gumerah jalaran kagul, marani ora sontra, selak kepingin tekan omah. Mbok alon wae ta Mas, wis kadung metu saka kalangan, ndandak kesusu. Pemengake srisihanku sing ngetapel ana mburi. Aku meneng wae, batinku muni sing marani ya kowe. Kitenane mengko yen tekan omah. Dumadakan sepeda motore jolonget untuk jelenggongan. Bokong loro ngarep mburi ngundul dhuwur. Tibane ing sandal maneh dibarengi ngeli waris sepeda motor mengiwa. Tujuane dro nganti kecemplung kalen. Setang isih bisa dikendalike. Selamat layune sepeda motor dak suda, nanging sejake kanggone Srini bisa tetep kebanteran. Ketara anggone goncekan bakalan saya kenceng. Tiba tenan iki mengko slebuke sumuku. Tora Pak, yen mbok terusake sida watir. Aku jane wis bola-bali tur karo dheweke. Nanging kok isih tetep wengkal. Endi sing nuruti para pandemen? Endi sing wis kegawa jamane? Endi sing jare nek ora gelem ngono dalang-dalang orang ngagokake? Pokoke werna-werna alisane. Menangka sing jenenge budaya we tenan kuwi kebak tata susila lan tata krama. Ora bedigasan kaya sing padha dilakoni. Saiki iki lamunanku ambyar nalika ana rese nyabrang dalan jan kewan suwiki senenge kanggo dhewe wong mlaku kok ora kira-kira. Rem dadak ngeget, awakku kedesek ngarep dening Srini. Meh wae kelingup, Srini setengah jerit. Nanging ora degabe bubar kuwi gage dak tam beni maneh. Nekat emosi yo kena. Ning le mlaku mbok nganti ati wis lampune melip-melip. Ndak mlayu banter-banter sluluka nesu. Rekane mono arep nimbangi. Nesu timbangi nesu. Aku ora enggalakti. Wis kereben kanthi bisa-bisane. Wong nalika dakajak mundu saka pangguring mau, dheweke ketara oleh wedi. Lumangsa luput amarga nerek pepali sing wis padha-padha diantuki. Nalika iku lagi adegan limbukan, Srini ketiban giliran saka pamudute salah sijine penonton gending anyar. Aja sembrono anggite Mas Mantos duet karo Mas Dirun. Bintang tamune karo Mas Dirun bojoku diajak udek. Dasar dalange ya mentah. Saka wit Srini saja ora gelem, banjur ngak-linguk kaya ana sing digoleki. Sidone gelen. Olehe ngedak ngunggurake presiden liyane. Aku sing diajak ngontrol ora diuruhi, mung bisa mesen kecut. Jebule ya angel tenan kadang-kadangane. Gragap jebul lakuku wis tekan wates desa. Kamangka omahku mung let urung surup saka tugu wates mau. Rem dika alon. Ngawas lingkir mabu pelantaran. Paidi baku sing nunggu ana omah ngarep bukake lawang. Kok sampun kundur tapak. Lak sawijeng pinter taniki.
ditakone cah jola sing wis melu aku wit-wit cilik mau. Wis ora jaman-jaman iki pite dileboke panggataku ndak dadi goro-goro. Panyenggare wis diojo takon-takon sik mengko bojoku karo dhisik mlebu omah. Wah, inggih dereng niki paling saweg limbukan. Jur menengke gagalan lah saweg goro-goro. Mangsulane lucu. Ceringis meneng. Nak kono bali nonton tinju maneh, perintahku. Ronde niku mawon sing celana kuning tinju nopo pun lajeng bar kari saempun jligok pinding-pindu bidi malah cerita Rutisri nanging jebu kamare dikunci ora cerita. Wis kono aku nggo saka njero ora bisa nglakoni ora matuk ya ora yen ngene carane suwe-suwe aku. Anggonku ngopek Srini mara nalika aku wis dadi duda sing ditinggal seda kunduran bojo sambiyene. Anak barepe sing ora sida gelem diemong ladene ngandhut nyawane sisianku. Dene Srini duwe statuse isih prawan. Profesine presiden. Aku dhewe nyebut gawe dadi guru SD Kang. Mapake ora adoh karo omahku. Ojo yen kepingin ojo sinden kowe iki guru. Dek kepriye mengko ke wong akeh munggo diwake ibu nalika semono. Lho, apa salah tabu nek guru rabi karo sinden ki? Klorone iki ya ora nanging apa wis ora ana kaca guru sing isih rawan kuwi nek kowe kepingin rabi. Dene nek gelem rada bubidan adike kae rak ya pantes dadi bojomu. Buang jejodohan ngono rak kudu padha senenge. Rumangsa cocok pantese sakne ora dene ora cocok ya percuma. Ngene lho Le Hartono cah bagus kowe iki guru, mestine ya ngerti sing apik.